Bur kuwi temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Adoh saka kasangsaran nanging Kakang Semar. Kena ngapa ing rikalenggan iki malah tiba kosok baleni. Ngamarta kang maune tentrem saiki dadi tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging saiki malah kebak penandang Kakang Semar. Mongko saperangan gedhe para warga ngamarta kuwi uripe kanthi srana ulah tetanen. Garap bumi garu luku nandur pari. Saha Palawija lan sak
Hung ilahing Hung ilahing awi kena mastu Brahmasidam awi kena mastu silat pringgiwak jagat karono siran tondo kawi sisaning bisono sono sinawung lawan kula paestu masih lestantun lampahing Buddha cinatur tutur katelo tulo-tulat prilabden paradya ngurusi tongopoma para meniskara karena giya tuning jaman purwa Winisuda trengkang dinamadama pinardi tameng lalata mangga tekap wasananing Gupita taun renggeng pralambang matumpa-tumpa marwa panggung sang murweng kata Kanenggih negari pundhita ingkang kayata Adidasa Purwa eka marang sawijati linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dawa ingkang sinangga ing pratiwi kinasonganing akasa kinapiting samudra kerajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat gumlaring padukan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Lambe Sireng pramila winastan Karang Kadempel awit dukuh ingkang kasenengan bumi subur sugih kula wetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem nyang pala wija satemah hagesangi jalma sak dusun sinebat Karang Tumaritis karana kenging toya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang nyang tlaga sinebat Klampis Sireng krana tengahing padukuhan tinenggan wit klampis ingkang cemeng ulusipun dasare papan miring wina Radin winangun padukuhan wijang kang marga ngayat minggahing gunung kanan kiringing marga kang katingal hamung gumlaring pasabinan dalah pategalan senadyan to hamung parigogo parijata sukanandi duda ngasak parandene ketingal sarwi nang semake pancene wis ndungkap panen waing dami wis katon padha tumungkul kuning gumiring kadya kencana sinangling kati uping marata lembak yayah ombaing samudra sinawung swaraning Narakisma kang samya anggusah ketak peksi kaya gamelan gethok-gethopyok surak kepyak kang tanpa gending kaglaring pategalan datan kuciwa katingal jagung puhung lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo katempuing samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya lumaksana sang saya muai sang seming swasana garape ngamung kisma ngulah pasiten datan ati lar waton ing kaendahan tuwin kasarasan saubenging saben wisma tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni indah lamun dinulu wangi lamun ginanda mawar melati ceplok piring arum dalu lunging gadung malangkung katuping maruta manda anggrek malunging balumbang isi tirta wening saben wisma kandhange raja kaya tetelah mlahi endahing bali griya turta datan tilar watoning kasarasan ilining toya sendang tinalangan andhoking pasiraman kekucahe naratas pasabinan mentok minti bebek meri sarta panggoyanganing kebu sapi jajan jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi podhang kumandang haleledang
mencok panging ketabang Drakuku manggut-manggut ing weduku peksi jalak lunjak-lunjak aja-ajak marang peksi prenjak kaya wis sajak datan kencan semayan marang peksi bayan betet-betet pating jarwit datan katun peksi kang alit-alit bangsane bibit rang-urangan sedaya sami sigrak semarak ing madyaning padukuhan wonten ing wisma dapur limasan sirap sepuh kang wis sirep singep kayu sengon wis saumur gebyog dek linabur gamping lah sinten ingkang lenggah ing wisma Karang Kadempel tanasane muhung tetungguling padukuhan Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang dharma Yakya Wewangi Kyai Lurah Semar Nayantaka ya Badranaya ya Saron Sari ya Dudha marang Munung ya Sang Juru Dyah Puru Prasanta ya Sang Janggan Semara Santa wong boga sampir boga jati ya Sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran salirning kahanang ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya Ulat Antokapati yen pinuju peteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra lemburan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe ulate Semar ayah ulan dadari Saron Sari tegese sakbari polahe tansah nang semage ora saru malah sari Dudha marang Munung wujude Kyai Semar tansah ngewake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Juru Dyah Kunto Prasanta tegese pamonging para satriya ingkang anggayuh kautaman Janggan Semara Santa dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do ing nguni saking ismuning cahya weninging gesang Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja pramila datan nama mokal lamun Kyai Semar senadyan amung drajating aceplik nanging menang sinebat Sang Pamong Agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata persasat dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinudrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener nalika semana nuju risa juga ing mancinjang tabuh sadosa Kyai Semar kepareng lenggahing griya ngajeng longok-longok kaya tenggok lenggah ing bangku panjang ketinggal delek-delek datan mubah datan musik panyayah tugu Junukarta dadak sakala kageting kalih dupi nampi rawuhipun Piyai Gung nggih nalendra ing ngamarta Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ingkang sesarengan kalian nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ugi datan kantun satriya ing Jodipati miwah satriya ing Madukara nenggih Raden Arya Kurdara miwah Raden Harjuna ya Raden Janaka pramila daya-daya carani dadi mangkono pangudas maraning indriya kang dereng kababaring lisan
Sri Tinon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana miang pancerah sarwarukma ranggeng manik Narawata ana Kopro prabanyo kang sumirat kenyaring deca liwat lereki lat sisiring dadit wimbo kekondom katiuping samirana mandra sabaran mangambar kongas ngepeki madyaning pasewakan tandiyo blegagak ugag sadulita mel mulane kok prenjake padha nganter jagone padha tarung jebul karang kadempel kerawan para priyayigung para her-her sinuwun ngamarta sak sampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Iya Kakang Semar. Mundi pangestune Kakang Nayantaka praptakana ing Karang Kadempel lulus Raharja. Ora ana alangan sawiji apa.
Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Inggih. Syukur yen sami manggih wilujeng. Lanjengan ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawah sami-sami. Sinuwun Darawati. Sami wilujeng to sinuwun. Ini maksudmu jagat madya le nuwih. Ya, pangestune Kakang Semar manggih Basuki prapta ning Karang Kadempel kene Kakang Semar. Nggih, syukur. Dipun prayogaken sinuwun. Ya, wis kaya ora kurang prayoga Kakang Semar. Semanten ugi Ndara Werkudara saha Ndara Janaka dipun sketsaken anggenipun pinarak lenggah nggih, Den. Wah, yo. Wis ora kurang kepenak. Iya Kakang Semar. Inggih. Sinuwun. Persasat Karang Kadempel kados dene kejugrekan Wukir Sari kalebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jangan dika sedaya. Nanging kepareng kula lajeng jumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten ing sudung kula mriki sinuwun. Mongko yen kula waspadaken kok semunipun nembe nandang pepeteng. Niki wonten napa sinuwun? Prayogi lajeng kababarna Kakang Semar. Aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Inggih sinuwun. Punta mangsirnake raos wigih ringa-ringolan kula aturi radi majeng lenggahipun. Kersanipun kula saged wijang satala-tala anggen kula nampi pangandika jandika sinuwun. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrit Sekar Gadung Kas Kandanyo Maweh raras Ratnaning driya Kundang kaloka yanto negara Ngamarta munu bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Ya merga siti ingkang subur kuwi temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Adoh saka kasangsaran nanging Kakang Semar. Kena ngapa ing rikalenggani iki malah tiba kosok balene. Ngamarta kang maune tentrem saiki dadi tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging saiki malah kebak penandang Kakang Semar. Mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana ulah tetanen, nggarap bumi nggaru luku nandur pari, saha palawija lan sak panunggalane. Ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung nanging Kakang
kalenggan iki Ngendra Prasta kebak ingreh prihatin lan penantang. Para among tani padha njerit reriungan merga wis wala-wali gagar wigar nggone padha panen. Kyai Mara Gage paring dawuh Pendha lan kawula ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar. Nggih. Nggih. Pun terwaca anggen kula nampi pangandika paduka. Nanging mangke riyin. Nuwun sewu Pendhawa niku rak nggih wonten sing momong to. Inggih menika Sinuwun Dwarawati. Kok mboten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Dwarawati? Kok malah lajeng pasrah dhateng kula. Niku napa mboten klintu Sinuwun? Monggo Sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titising pamawas. Kakang Semar. Aja kliru ing anarka kaya sing wis-wis. Sektinata Dwarawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna lan Nyai Puntos kadang banjur lumarep ing karang kadempel iki supaya nyadong dawuh pangandikane Kakang Semar. Uga nyadong pitutur luhur ing pengajap bisa mbabar kanugrahan kang gedhe tumrap para Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Mula Kresna uga nyadong dawuh Kakang Semar. Wah. Semar, aku uga nyadong dawuh, nyadong pangandikamu. Kakang Semar. Mara Gage paring pitutur Kakang Semar. Oh nggih. Reneng kula dipercaya kula tak matur. Ketang klungsuk kula badhe nderek udu panemu wur-wur sembur-sembur merga iki. Merga jane niki kula dibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih. Krana menapa? Niki critane kula niku rak nggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki. Lan kula pitados dika sedaya tartem tugi badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung. Nang tumrap kula sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pengajap saged kinarya sangu. Supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketke dening sanak ruang mitra kawruh kersane rumaket leda seduluran mat sinamadan daya dinayan bantu biantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku pun kakehan. Neng nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Mila jandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan. Pamriye dimen saya caket kalih para kawula. Lan niki minangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Lire para pangarsa pangambating prajaya tansah migatekake para kawulane. Tegese sing dhuwur ngerti sing nang ngisor. Sing teng ngandhap nggih sami mestuti sing dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja semenang-menang. Margi panguwasa niku mboten dingge nguasani, neng panguwasa niku dingge ngayomi. Pun yen antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal sayek saeka praya, negara bakal dadi kuat sentosa niku Sinuwun. Iya Kakang. Kabeh apa sing dadi dawuh Kakang Semar punta sakadang mun tansah mestuti lan yen pancen Kakang bakal mbangun desa mesti wae punta sekadang bakal sabiyantu Kakang Semar. Inggih. Inggih matur sembah nuwun. Nadyan Kresna uga bakal mbantu Kakang Semar. Inggih suwun inggih. Lega. Wah, aku ya ngono. Jenengan nggih. Yo. Aja wige-wige.
ya nobot krepotane Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok. Nggih matur sembah nuwun sanget. Dene paduka sedaya kersa sabiyantu anggen kula badhe mbangun desa, bangun wewengkon. Lah sakniki babakan pengendikan lan pepeteng jandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula menika sampun graita. Kula sampun krasa yen ngamarta sakniki pun benten kalian ngamarta sing biyen. Den kathahipun penandang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau. Inggih saking awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuawi. Lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge srana sandang tedha tumrap para sedaya kawula warga ing kuku Panegari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar wurung kababar. Lah niki dan niki sing kedah ditaliti merga kabeh. Mestine wonten sabab musababe. Sebabe apa Kakang Semar? Gage tuturana. Nggih. Kula tak matur ning ampun kaget nggih. Niku sedaya sebabe kalenggahan iki Mbok Sri Kumaraning rejeki niku kesah. Kesah nilar negari Ngamarta. Niku sinuwun. Ingkang jalaring negari Ngamarta kebak ing repriatin lan penandang. Pepunden Betari Sri Kumaraning rejeki. Murca saka praja Ngamarta, murca saka negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih. Nggih Sri lunga, Sri niku lunga. Monggo Betari Sri niku dadi simboling buga, dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang, banjur apa sebabe Betari Sri murca Kakang Semar? Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami kelepian anggenipun ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa. Lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandang pangan. Mongko mbiyen Ngamarta niku bumi sing subur. Apa wae sing ditandur mesti dadi. Ning sakniki malah dadi bumi sing cengkar. Grasak. Umpamane tanaman ijo royo-royo sing mancine panen mesti dipangan ama orang. Merga nggih niku wau. Para kawula kelepian mboten migatosaken dhateng buminipun. Mula ora mokal nek Mbok Sri Kumaraning rejeki lajeng uncat. Ngaten nggih, Den, ngaten. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadenah titah. Nanging bumi niku ugi dados sumber panguripan. Murah kawisagung para titah. Kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang ngenggoni lan ingkang nandur malah lali Purwaduk Sina. Kelepian nggone padha duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bubar panen niku ora ketang mung pisungsung wujude sedekah bumi. Niku ugi pinangka wujud rasa panuwun. Lan ujube rasa syukur umpamane yen pakaryane miyasa mina utawa nelayan ya kudu pisungsung sedekah jaladri. Lan malih niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho nggih, nuwun sewu. Babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan lho. Neng niki ngrembug bab budaya. Lah budaya niku wau apa to? Budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mila ampun ngantos dipun mestani yen sing jenenge adat tradisi budaya kayata sedekah bumi, sedekah jaladri, nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka pewalering agama.
Niku babar pisan boten, boten. Nenggih namung cacaan lan syarat dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih, niki budaya adat tradisi tilarane nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur adat tradisi budaya ngaten iki diadani saben warsa. Lah niku sinuwun, niku mula puntapun mangtiteni mawon. Yen para kawula ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti, ninggalke adat lan budaya pun. Mangtiteni mawon, ora suwe maneh jagat kamarta badhe kukut ninggi mangke sinuwun. Wis ngalela antasang Badranaya. Angrajut aji mancala. Panang ukut Pancandriya sayakti dewa utama pamong ingkang para suci dadya hayuning bawana Aduh Kakang, banjur prayogane kepiye Kakang Semar? Murih pepunden Mbok Sri Dewaning boga enggal kundur ing Ngamarta. Iya Kakang. Mangsa borong iguh pertikale Kakang Semar. Wah, yo. Piye supayane Mbok Sri enggal bali? Pun sinuwun. Sawetawis jengandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten pangeran menika. Mangke sedaya kula ingkang badhe mbudidaya mrih kunduring Betari Sri. Nanging sedaya kula aturi suminggah rumiyin margi sajake niki karang kadempel lajeng wonten dayoh niki. Yen jangandika niki sami lenggah wonten mriki mengke ndak malah gelo penggali dayoh niki mangke. Iya Kakang. Aku tak manut lungguhanono mburi ya Kakang Semar. Inggih, nggih. Nggih. Monggo sami suminggah rumiyin slada teka iki dayoh ya Kakang Semar.
sinuwun ngamarta Ndwarawati dom sanggrah. Gareng Petruk Bagong. Pating jedul. Mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do ngopo? Lah nggih to, Pak. Nek kula Petruk Bagong niku melu sowan dadi siji teng mriki, mengke ndak malah ganggu ledos rembugan wong ya kabeh ki sing rawuh ya piyai luhur. Lah nggih, ha niku bener lho niki, Pak. Nek kula apa jenenge mboten sae ya nek kula niku terus nguping niku mboten sae mula kula niki wau trima dhateng jaba. Bagus kaya ngono kuwi apik. Dong apa ning jaba? Jaga parkir. Ya mboten tong ngangkring. Apa do duwe sangu? Ayo mengko le bayar bar wayangan masal. Malam ini belum. Neng niki apa jenenge? Nganu lho, Pak. Niki wau kula teng angkringan wau niku weruh Pandhita Durna kalih Patih Sengkuni niku sajake mboten ngertos kula ajeng angkring napa ajeng mriki niku nggih mboten ngertos. Nggih. Kadose ajeng rawuh mriki. Tenan ora. Ana dayoh tenan iki. Tenange Pak, santai slow. Iki lho. Galine lho. Santai wae. Engko Durna karo Sengkuni kae iki di papan mesti mung arep gawe kisruh. Mesti kuwi, arep gawe kisruh. Mengko nek macem-macem tak atasane wae Pak, dupake engko gampang. Iya. Nang nggih omongku dhisik. Mula kowe saiki do pindah lungguh ning mburiku kene. Sajake iki dayohe wis arep teko. Sajake dayohe wis arep teko kowe dok gek dondang pindah rene. Ora usah kesuwen mengko ndak selak mlebu dayohe. Oh iya Pak. Ngesake dawuh ya Pak.
Senowati jagat kinari hamong mbak lumembak ombak ing samudra palelumut hambak kanggeng awito denceng-dencengan mulane kok gagake do ngubengi omah mulane kok kucinge do gelut kabeh ndek gagak apa Pak nek prenjak wis tak bedil ngerti-ngerti kok sudungku kerawan priyayi loro mangke riyen Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi sekeca sarawuh jangandika kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng to niki lele Samarante dok neng dumpul ngalas dadi wana. Wana dadi alas. Alas dadi wana dadi kutha. 1000 kutha wis tak liwati. 1000 ati tak takoni. 1000 tak pateni. Ya Kakang Semar. Pamujine Kakang Badranaya slamet praptaku ana kene. Iya Kakang Semar ya. Praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Nggih syukur. Dipun prayogaken nenggahipun. Ya, najan jare ora kepenak. Nek ya kudu tak penak-penakake. Merga aku ki pendhitaning ratu, pujanggane kraton. Aku kulino lungguh kursi sofa. Kursi sing ana pire. Sing ana kapuke. Sing empuk-empuk. Bareng tekan kene. Dadi pujangane kraton ki lungguh ning sofa ki sing ana wonge. Anu. Pripun. Bareng tekan kene. Lah kok atose ra jamak. Marake pegel. Sesuk dadak mulih pijat urat. Tekan kene kok mung dilenggoke nang lincak kene iki. Yang nyisini-sini. Pakune do ting trongot ki. Sesuk meneh dibenake. Semar. Kowe dadi punakawane para Pandhawa ning seprana-seprene. Kok ya mau ngajek wae. Nyatane wae omahmu ya isih gedhek kaya ngene iki. Payonmu ya mung saka blarak. Gere iki to ki. Ki delok ki. Nek ngisor ki joben ngono lumayan. Lah iki lemah. Lemah Dik Patih. Nggih lemah. Mulai ya nyon pangapunten nek kepeksa selopku tak nggo. Nganyari selop. Nduk, urung-urung nyeleki te. Jatuh sih. Sabar engko sik. Mengko sabar. Gumun aku ki sok-sok ki, gumun ngopo? Ngendi paman nek ketekan menungsa loro kuwi iki mesti sing kahanan maune butek dadi bening. Anu apa? Sing kahanan maune bening dadi butek.
Ha ya kaya ngono kuwi to pancenan ki. Pancen kaya ngono kuwi. Mesti senengane ngrusak-ngrusake. Wegah aku nek ngono kuwi ki. Sok mangkel ngrusak suasana. Manake ora sida bahagia. Apa, Kang? Bahagia. Bahagia ngono wae. Heeh, kuwi mangkel aku truk jane truk. Ya engko sik sabar, sabar. Nang ya nek nyeleket kaya ngono kuwi kepiye? Tak gajul tenan lho iki engko suwi-suwi. Sabar, sabar ben bapak ki ben ngendika sik kowe iki meneng sik. Oh iya, heeh. Mengko ana jamane mengko gara-gara ki kowe iki omong sing akeh. Ya mengko ya truk ya. Heeh, wis mengko wae. Engko Pak dilajengke, Pak. Jan. Perempuan pancen kahanan kula niki nggih ngaten niki. Neng kula nggih mboten nate ngresula. Sing penting Bagas waras. Lah arep Bagas waras kepiye? Kepiye lah arep Bagas waras? Lah arep sehat ki kepiye nek kaya ngene iki? Omahmu wae ora pokro. Reget. Pelataranmu yo. Jelas kaya ngono kuwi. Sesuk meneh nek siram-siram ki sithik wae. Ora usah sak tandon banyu kok digrojoke kabeh. Marake jeblok, selop anyar padake. Nggih pun nggih niku wau sik nyirami Bagong. Ora jebul loro-lorone mangkeli ya, Truk ya. Gajul loro-loro dhewe, Truk. Aja. Nggih. Pun kersane sampean. Lah niki jane wonten wigati napa? Ya, ngene. Aku ya ora betah manggon ana kene. Kesuwen ana kene wis ora betah aku. Bakune Prapta ning Karang Kademel kene mung mundi dawuh anak Prabu Duryudana. Rening saiki negara Ngastina. Lagi ke Taman Pageblok. Nek larang sandang larang pangan ki ora mungkin. Ora kaya Karang Kadempel kene iki ora kaya ngene iki. Mergo negara Ngastina ki negara sing sugih blegedu nyatane wae. Deloken iki. Panggon aku sarwa emas. Sarwa emas kabeh. Nanging Mbuh, jalanane apa kok dadi negara Ngastina? Saiki kawulane akeh lelara, akeh rajapati bebasane sok lara. Sore tumeka ing pati, mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake. Klebu nimbali para pinter, para wiku winasis. Supaya ngusadani renganing praja, parandene ora mendha malah saya ngrebda. Ya nggih. Lajeng pripun? Lajeng pripun? Lah, Bajur. Anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Wangsit sak mie merah kuwi, Truk. Menenga. Wangsit ki beda karo pangsit. Ngelih aku ki. Ayo mengko. Anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Negara Ngastina bakal wales saka penandang waton, ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah, tekaku ana kene iki kedawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo kluwane Semar iki apa? Ora percaya. Ning kaneng aku mung saderma didhawuhi. Anane ya mung mangkat ngono wae. Wis. Iki kowe gelem tak boyong ning Ngastina, Semar arep njaluk bebara apa wae bakal tak turuti. Bakal dituruti, ayo. Sem gelem ya Semar gelem. Iya Kakang Semar. Aku minangka dadi saksi tama yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong, wis ta. Arep ngarani bebana apa aja sumelang. Mesti wae bakal dituruti, klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyakake Kakang Semar. Semare koden prayetna sumurire seka balik kilar-kilar semeti tengahing latar. Nggih. Kula jane niku mboten kawratan yen ajeng diboyong ten negari Ngastina. Nanging nggih ampun sakniki. Margi kula nggih
mitose wonten ayahan. Benjang yen pun rampung ayahan kula pun Semar purun diboyong. Lah terus kapan? Kapan? Ayahanmu ki kok sajak penting banget. Nggih udakara setengah tahun. Munggahe nggih setahun malih. Lah Tara Semar. Setengah tahun gedene setahun. Gampange kowe mau ngarep nampik Semar. Mau ngarep nampik. Kowe iki mau ngarep diboyong dimulyake kowe kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawane Pandhawa wae. Neng tekan sprene kowe tetep melarat. Kowe mau ngajeg dadi batur Gedipal 17. Lah wong arep dimulyake kowe kok ora gelem, gleleng aku kowe Semar. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha nek jane aku ki ora percaya karo Semar. Aku jane sutik teko ning panggonanmu kene. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem. Apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar? Kersane sampean pripun kados pundi? Kalau sawangan. Delakan kae. Aku rene ki nganti wadya bolos gelar papan kanthi sikep gegamaning ayuda. Mula nek kowe wangkal kowe wangkot ora gelem tak boyong. Karang kadempel bakal tak dadekke karang abang, bakal tak obong. Lah ana keparat rene kowe iki pasaran. Mbak. Nuwun sewu, Mbok nek duwe wadah kacang ki dijaga. Ditata nek duwe wadah kacang ki. Ora waton omong. Wah, Bagong emosi tenan kae. Gong sabar lho, Gong. Sabar apa ora iso ora kena. Ora gak aku wis wegah sabar meneh. Emosi tenan nek iki aku. Loh, Bagong iki. Kowe aja melu-melu perkara iki. Ora melu-melu piye? Lah aku ki anake Semar sih. Aku ki rombongane. Kok ora kon ra melu-melu ki? Ha, sampean ki suwe-suwe ya gawe kemropok. Lah gawe kemropok kepiye? Sampean dapukane apa ning negara Ngastina? Wis kondang yen aku disungguh-sungguh dadi punjanganing kraton. Dadi pendhetaning ratu. Lah gene mung dadi pendhita. Dene dadi pendhita, jare pendhita ki ngepun barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine ditata solah bawane. Ning kok cangkemmu ki elek cangkemmu lho. Iki lho, elek banget lho kuwi. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo pendhita. Mbok men ngopo? Nyatane ya elek tenan omong ra diatur. Perkara kowe ngelek-elek bapak ngonake bapak wong melarat. Aku ora apa-apa, nyatane soalé yo melarat tenan. Neng barang kowe muni ngemengke bapak. Kowe muni bapak mung batur Gedipal 17 lara atiku. Sakit. Sakit. Sakit hati. Seket. Kowe padha karo wis ngemengke bapak. Wis nyak-nyak bapak Bagong ora trimo Bagong. Perkara bapak melarat ya wis ben. Wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki ya wis ikhlas wis nrimo apa anane. Tetep bersyukur. Mergo urip, mergo piye wae iki hasil saka sing halal, saka jerih payahe bapak. Neng bareng kowe gleleng umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang. Neng kowe ra hasile lemu nilep duwite rakyat to ya apa ora? Aku ngerti aku jane. Sangkone barang kuwi tukang korupsi kuwi. Ngono kok ngunake bapak mung batur Gedipal 17. Monggo upama ditelusur. Semar nek karo Durna ki derajate dhuwur bapak. Ora coba bapak ki sapa? Bapakmu ki genamung Semar. Wong melarat, wong keserakat. Kuwi lak tata gelare. Neng batin bapak ki dewa. Dewa apa?
Dewa kok bentuke kaya ngono. Pirang ngel. Kowe tak kandhani ya, bapak iki isih jaman enom iki jenenge Sang Hyang Pespa. Sapa jenengane? Sapa, Truk? Sang Hyang Iswanti. Sang Hyang Iswanti. Oh ngawur. Kowe guru SMKI. Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya. Nah, Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya ya toga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya. Terus nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru kae. Ala-ala bapak iki dewa ngene iki dewa iki. Kakangne Bathara Guru tak kandhani. Dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kae siapa? Kae omku kae sian kae. Dadi aku nek dolan ki ora trima ning kraton-kraton, ora trima ning kraton. Ning kayangan, ning gone si Ora ding aku ora tau dolan rono. Rek piknik barang ki. Ning kayangan padahal ora meng kaya kowe kuwi. Durna ki apa? Durna ki apa? Durna ki sapa? Durna ki jaman enom jenenge Bambang Kumbayana. Mbiyen kowe ki bagus ning merga saka pokalmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Ya apa ora? Klebu sengkune kuwi ya bagus. Ning merga saka unine, merga nek muni elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mula ya tekan saiki Durna karo sengkune iki mung dadi provokator. Kok ono kok nyepelekke bapak kowe iki. Melarat mung batur gedibal 17 Bagong sing ora trima. Aku ki sayang je karo bapak ki. Masuk angin tak keroki nggo pacul, piye? Ben langsung gede-gede, ora trima nggo koin. Tak keroki yo nggo pacul, nggo sekop. Langsung gede-gede. Bapak dijegoki kirik we, kirike tak cekel tak masak. Bapak diseruduk babi we tak periksake. Ora mungkin nek tak tulungi. Babine tak masak yo an. Babine sing tak periksake nek iki ora. Bagong iya elek kok kuwi. Jane arep nesu ra, Gong? Ya nesu sik, Dlit. Tak nesu. Sabar. Mula nek kowe ngelek-elek karo bapak. Nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumban ning Karang Kadempel arep tok obong. Arep tok obong Bagong sing arep belani Bagong. Ayo, muni kowe saiki dur muni. Mani suwe ngunekke bapak meneh tak lakban cangkemmu. Ning ngono kowe arep wani karo Pendeta Durna. Lah kok dadi alon bane momongan iki. Sing seru kaya mau. Monggo aku rene iki ngret wadya bolos gelar papan. Ngret wadya bolos gelar papan lho Bagong. Kalau telokan kae. Telokan. Lah sing tak ndel-ndel iki meng Kurawa. Kurawa ki apa? Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan beborosi kowe kok digawa-gawa wae. Njur ngopo Bagong ki anak Semar kok wedi, anak dewa padake. Arep kowe ngrit wadya bola, arep kowe nggawa Kurawa. Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane wadya balem klebu kowe kuwi Durna. Ora minggat kok kene kadublak tuh. Bagong. Petruk iki Bagong. Alah. Gong. Ngrepot ae senengane iki. Kok kucing, Truk? Engko sik kene pindah rene sik. Ora ding ning kene wae, Ding. Wis ning kene wae. Ya ora ditapuk dadane, Truk. Sesek aku kuwi. Ayo salah ra tangi-tangi kuwi ngopo? Ora ndase mumet. Bar nyundul sengkune ndasku mumet e, Truk. Ayo engko dipriksake.
Gareng Petruk Bagong mangsa borong lehmu arep ngundurke lehmu arep budidaya mangsa borong. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempya ing ngaradan. Sendika Pak, siap nek aku mono mau ora melu-melu perkara iki kok. Mau tak tinggal turu kok nek aku kok. Aku kan ora ngerti apa-apa. Nggih, sendika Pak. Gampil. Aman wae. Wis gak kono mlebu wae Pak, aku selak pengen nonton limbukan aku. Selak pengen gara-gara. Wis dadak ngliwati limbukan barang lho iki engko. Selak pengen ngomong akeh-akeh. Iya. Umpama cara ratu ngono, aku arep kundur kedaton. Alah gayane. Arep kundur kedaton. Nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning mburi kae. Oh nggih. Terus ngersake diringi napa niki? Diringi ambulan. Ora ngawur lho Pak. Wis. Senengane kok. Ora. Diringi nganggo ladrang irang. Terus dibacutke ning slepek irang. Oh nggih, siap. Siap nek ngono siap Pak. Monggo kanca-kanca pramit karang kadempel. Nah, piye? Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang irang. Dipun lajengaken srepek ireng monggo buka bunang Pak Jegu.